panggih resang bapa Kamu barat Gusti kang gawe pepesengkut lan Kyai Samat Diman yo sang Sangha Bawana yo sang Sangha Wana Jepepit wah rogo Kyai Samat Diman kaya gluthuk ing mangsa kasanga. Swaraning pecut ngantos sumugri kayangan Salendra Bawana. Magrah wonten tengahing pagelaran agung. Resang bapa Yeji Kadya Warok Gunda Seca saged Ponorogo. Anating senjata kang panastan pecut Kyai Samat Diman sak pucak jambe gedene. Wah, rogo, ojo budaya. Gusti mukriku Jawa-Jawa sok sapa wong kang tumindak becik bakal entuk ngambejat kang tumindak ala ing kono wahyuning sirna-sirna kelawan Gusti kang gawe pepesengkut Sami salengku sagya jagat giri notokne Bali sang yang kaneka putra apa kang giri Joko kang dadi neteping babakan hawa saka nafsu patang prakara sak nitikara ulah ruku yo aja budaya